Enggak. Suarane ya apik. Tenan. Bejane sing dadi bojone. Alah, ya ora ngono ya, Mas. Tenan bocah ya halus. Monggo weton Wonogiri. Alah. Ora sang ngono kuwi, kowe wingi elek-elek aku, saiki kok ngelem-ngelem. Biyen iki lek aku kenal ki ya telat dadi umpama. Terus napa? Mbok menawa biyen ki kenal iki jaman padha-padha urung di bojo ya ra. Alah. Terus arep sampean kenale wis telat ya, dirimu ki bukan tipeku kok ya. Laku. Ane nek kowe tipeku ya piye caraku to ya. Jenenge tresno ki akeh dalan sing bisa ditempuh. Tipeku ki gedhe dhuwur, jenggote dawa. Gedhe dhuwur jenggote dawa. Kelakon sudah entuk sing kaya ngono. Ora. Lah iya wong ya ora. Kecelakaan mak sing jenggote dawa kok tak golekke. Mburi omah dicencang. Nduk keri-keri, Mas.
Parandini sampun purna ateking tata pacara baya mantu ingkang minangka panjenenganipun Ibu Suminah putrah para keluarga. Parandini kula ingkang tinanggenah ngaturaken urtampaing tata upacara tratentu kathah kekirangan kathah klepatan. Mugi para panjenengan kepareng ambedah dunging pangatsama. Bapak pepunten ngatur akhir kalam bila topik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dadi sing ning sisetan panggung wis dadi siji Mino dari akan wilujeng menggah konturipun para tamu